akeh penake kuwi mau. Heeh. Lah sampean kok ya wis tahu to. Wis. Lah iya. Penak Penak apa ora? Penak. Ah penak kok pegat. Wah, seme jebule arep. Lah jare penak. Iya. Niki ugi jenengan niku katitik dalang sing kondang. Urung Mas, aduh, elek wae durung. Teges kondang maksudnya iki terkenal tekan kono-kono. Kun. Kun. Kok sok kun ki lho? Menawa arep mbok werdekke nah. Kun tekun. Tekun dangdutan. Jadi tekun le dangdutan jenengan niku. Edan nggih. Wis wae Jawa-jawabe to ora sepelan to. Niki cerdas yang penting iki cepet ngoten lho Mas. Ya. Niki ugi angsal salam panjenengan. Saking Pak Dokter Andes Triagus. Oke. Dalang niku nitip Mas, kula nitip pesan dateng Ki Dalang Jatinugroho. Pak Dokter Andes. Nggih, Pak Dalang Dokter Andes niku dalang gadah gelar Dokter Andes. Niku nggih mboten tampar beda kali jenengan Mas. Jenengan nggih gadah gelar Dokter Andes. Apa kuwi? Duda rada suwe. Podo-podo Dokter Andes e. DRS lho Mas, DRS. Duda rada suwe. Nggih, sungkem kula katur Pak Le Triagus. Nggih. Hah, iki sineng kuyung kanca-kanca komplit mangkat kabeh. Iki para seniman seniwati tumplebek dados tunggal wonten mriki ugi sedaya warga Lempuyangan mriki sami mirsani Ringgit Wacucal Purwa kanthi dalang panjenengan Mas. Panjenengan iki sapa? Mas Jatinugroho. Nah, mula disesuwun warga agung masyarakat kene iku ayo kaget kados jenengan Mas. Apa? Jenengan rak dibel karo Mas Bagi arep wayangan dikira merti dusun. Nah, sedekah bumi to dikira. Jebul sedekah manuk. Sedekah daging. Lah iya. Ning mboten napa-napa tak dongake Dik Yoga muga-muga pinter le sekolah. Dadosna putra sing migunani tumraping bangsa tuwin agami utawa manut dawe karo wong tuwa. Amin. Wong jaman saiki iki ngingu anak ler kadhe kaya wong pasang dadu. Kok iso? Nggih adu bejan. Kok adu bejan iki? Lah nggih dididik apik kaya ngapa bakal kalah dengan pergaulan yang ada di luar. Mula sing hati-hati. Betul. Nggih. Iki Mas Bagi mau ketok sumringah, ketok seneng cen bener jenengan Mas. Ngopo? Biasane iki mung iya. ngono. Iki kok ora mergo bathi iki ora. Mergone? Mergone ya dirawuhi wong akeh. Nak bathine mbuh ning ya kira-kira ki ya kaya kuwi mau. Lah ya nak sing rawuh akeh kok Mas. Kok mulek ae. Lah disengkuyung wit wingi dina apa Mas? Setu awan, setu bengi nganti tekaning bengi iki ditutup kanthi wayangan. Iya. Oh, kuwi. Mula karo anak diibaratke mata karo jempol sikil. Iya. Tegese mata kuwi dadi wong tuwa, jempol sikil kuwi minangka anak. Nak jempol sikil iki kepidak utawa kesandung lara, mata melu nangis. Betul. Lah wong tuwa ya ngono, duwe anak nak duwe masalah apa wae, kuwi sing jenengane wong tuwa melu nangisi anake. Nggih. Ning beda karo anak mek wong tuwa, Mas. Bentene napa, Mas? Lah, nak wong tuwa mau dadi mata, anak dadi jempol sikil, nak matane keculek, matane lara, jempol sikil ki ora nangis. Contone. Nak wong tuwa duwe masalah apa ki urung tentu anak ki bekti pinter karo wong tuwa. Mula tak dongake Dik Yoga iso bekti karo wong tuane. Amin. Mula lak ana tetembungan to, Mas. Apa kuwi tembunge? Sing jenengane wong tuwa, ya to. Wong tuwa kuwi iso ngopeni anak 10, ning anak siji urung tentu iso ngopeni wong tuwa loro. Nggih, leres. Ngoten niku. Leres. Jenenge berbakti kepada orang tua. Iya. Iki dharma bektine Mas Bagi karo anake. Iya. Dimulai wiwit bengi iki. Wit wingi no? Oh iya, wit wingi maksudnya. Nyunake, sesuk iso ngrabekke utawa ngomah-ngomahke. Ki aku wis dipanjeri barang kok, Gong. Sambatan kok panjer iki to jenengan iki? Ora panjeri sesuk nggo rabine gendhis karo rabine yoga wayangan nah. Oh, ngoten. Lah lek rabi iki kapan? Ya 20 tahun meneh. Wah, yo nek kowe iki jek urip. Loh, nuwun sewu lho. Apa kuwi? Lho sing jenengane wong mati niku pasti. Nggih to? Ning wong tuwa durung mesti lho. Ya, betul. Sing tuwa niku bakal mati. Durung karuan. Loh, tuwa bakal mati kok durung karuan jenengan niku. Kok iso bakal mati? Lho lah wis tuwa kok. Ning sing nom urung tentu tekan tuwa. Ya, betul. Lah. Jenengan arep sing ndi? Aku sing tekan tuwa.